Nah, kacamataan isinya. Oh ya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah, alhamdulillah, salatu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'du. Faqala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamatu asy-syaikhu as-sayyidu al-allamatu Muhammad bin Sayyid Alawi bin Sayyid Abbas al-Maliki al-Maki al-Hasani rahimahullahu ta'ala, nafa'ana bi wa bi'ilmihi wa amadana bima adatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi bidaraini, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Niki bab niki nggih tambahane penerbite dhewe niki. Wa innaka la'ala khuluqin azim, niki dawuhe Gusti Allah, Al-Qalam ayat sekawan. Niki pujian lem-lemane Gusti Allah teng Kanjeng Nabi. Wa innaka lan sak temene sira Muhammad la'ala khuluqin, iku tetep ing atase akhlak azimin kang agung. Nek dilem pacar biasa, nek dilem Gusti Allah ya, niki final pun. Kamalu akhlakihi menika bab niki nerangaken kasampurnaan akhlake Kanjeng Nabi al-azimati ingkang agung, wa syama'ilihi lan kasampurnaan syama'il niku karakter, pira-pira karaktere Kanjeng Nabi al-karimati ingkang mulya. Kamalu rahmatihi rahmatuhu lil alamin, niki subbab pertama inggih menika Lil alim, Pak. lil alami. Napa yang ini? Kenapa lil alamin lho, Bro? Mosok Bro, alamin. lil alami Lil alamin. utawi kasampurnaan rahmate Kanjeng Nabi, kasih sayange Kanjeng Nabi iku rahmatuhu nggih menika rahmate Kanjeng Nabi lil alami teng alam. Mboten kok menungso tok, alam wis kabeh. Kebersihan. Semesta. Kebersihan. Ya kabeh semesta. Kebersihan. Ya iso lah. Qala ta'ala, ngendika sapa Allah Ta'ala, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Lan orang ngutus sapa kita Allah ka ing sira Muhammad illa kejaba rahmatan sebagai bentuk kasih sayang, bentuk rahmat lil alamin kaduwe sekabehane alam. Alam sembarang wis. Oh, alhamdulillah. Alam sembarang. Alam apa sing sampean roe? Alam gaib, karo alam kreatif. Alam jin. Alam Ndak roe ya anakku wongku ya jare. Pokoknya sekabehane alam tumbuhan, alam kewan, alam jin, alam malaikat sekabehane. Wong niki masterpiece gampangane niku. lil alamin ya. Nggih. Wong alam kabeh. Iya, wong kok wong ya. Ayo, wong mobilnya mana? Lah iya kok iso. Padahal kudu wong tok jane ya kabeh wae. Wong iki makhluk, Pak. Iya, utawa apa jenenge bentuk penghormatan. Dadi kabeh diwongne. Iya, kabeh tumbuhan iki diwongne, ya iso. Bahwa maka utawi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Rasulur rahmati, nggih menika utusan kasih sayang. Utusan sing gawa rahmat. Alladzi kang arsala sampun ngutus huteng ladzi sapa Allahu Allah rahmatan sebagai rahmat. Li jami'il alamina kaduwe atau teng sekabehane alam. Rahmatan lil mukminin, tegese niku maksude sekabehane alam niku pripun niki? Rahmatan lil mukminin, ya dadi rahmat kanggo wong mukmin, wa rahmatan lil kafirin, ya rahmat kanggo wong kafir. Anggite duduk kanggo wong kafir apa? Ya dirahmati bagus salah pancet. Wa rahmatan lil munafikin, ya rahmat kanggo wong munafik barang. Gak pele-pele wis iki. Wa rahmatan li jami'i banil insani, lan uga rahmat kaduwe sekabehane anak putune wong. Itu menungso. Wong gak masuk ini. Menungso. Ya masuk kabeh engko ono ning kono. Ya. Ar-rijali mbuh wong lanang, wan nisa'i mbuh wong wedok, wasibyani mbuh arek-arek. Cilik-cilik iku.
Wa rahmatan lan uga dadi rahmat li thairi nang kanggo manuk. Lho manukmu ya kena uga rahmat. Wal hayawani lo dan hewan-hewan selain sakliyane ku ya cacing, gremi, tengu kabeh. Ya apa wujud rahmatil kuwi sing kudu sampean pikir dhewe. Anu iso mangan. Lah ya apa nek mikiri? Cara kewan sing paling cilik iki apa, men? Iso urip. Apa jajal? Nek anggitku cacing sing paling cilik. Dalam artian sing piye makhluk Sing paling cilik. Tengu cacingen, ayo. Berarti tengu sing paling cilik. Kak kremi. Ayo, kremi. Ka iso, cacing kremien ayo. Cacing-cacingan. Berarti kremi sing paling cilik ya. Bakteri, gak iso bakteri ini lo kremien, ayo. Berarti sing luwih cilik mana kan kremi. Berarti kremi. Ya iku cacing iku. Semua tangan di atas. Cacing kremi ya niku. Hari ini. Yo apa wae. Gak ngurus ngaji ngono-ngono. Lah iku sing paling cilik ae nggih dirahmati mbek Gusti Allah, rezekine kabeh. Nabi Sulaiman niku nate niku. Gusti, kula jenengan paringi sugih. Sakniki rezekine kabeh makhluk niki jarene lho iki ya. Kula tanggungi. Kula sugih. Tak tanggungi kabeh wis. Ngono jare Nabi Sulaiman. Piro ditakeki waktu sedina Iman Sulaiman. Nggih Bu, sedina. Wah kabeh. Saeneke makhluk wis mari ambene dhek sing iwak paus kabeh jin setan prayangan keimang kabeh Nabi Sulaiman. Ana sing sambat cacing. Kula dereng. Pakai coba sing turu. Wah, angel dadi pangeran wae. Nggih pun Gusti nyerah kula akhirnya dibalekno nek. Mboten saged niku. Nek Gusti Allah cacing nduwe rezeki dhewe. Pun bahwa moko utawi Kanjeng Nabi Muhammad rahmatun amatun iku rahmat. Kanjeng Nabi rahmat kuwi wis. Rahmat amatun sing umum li jami'i khalqillahi kaduwe sekabehane makhluke Gusti Allah. Titik wa amma syafaqatulan anapun utawi rasa sayang. Warrafatu sami niki. Bedane kula mboten cetha niki, tapi maknane meh sami. Warrafatu sami, sayang juga. Warrahmatu sami. Sayang. Rahmat kabeh niki, sayang kabeh. Li jami'il khalqi. Kabeh sekabehane makhluk moko iku faqat qala. Teman-teman sampun ngendika sapa Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala fihi tentang kasih sayangi Kanjeng Nabi niku ngendikane laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Laqad ja'akum teman-teman wis teko, yakti teman-teman wis teko kum ing sira. Rasulun sapa rasul min anfusikum saking awak dhewe nira. Azizun kang abot alaihi ing atase rasul. Apa ma barang anitum kang menderita sapa sira. Telah datang kepadamu seorang utusan dari kalangan kamu sendiri yang dia merasa berat apa yang kamu tanggung. Jadi umat ngerasakno penderita itu Kanjeng Nabi luwih menderita. Ngoten maksudnya. Iso ngrasakno niku. Harisun alaikum tur nemen kepingine alaikum ing atase sira bil mukminina. Harisun alaikum nemen kepingine sira seneng. Nemen kepingin nek sira kabeh dadi wong seneng, bahagia. Bil mukminina raufur rahimun ay raufun bil mukminin rahimun. Bil mukminina tiang-tiang mukmin raufun nemen raufe, nemen sayange. Ya padha mbek sayang, Mas. Tapi beda persisnya aku gak ero durung mengkaji. Rahimun tur rahmat. Nek rahmat kan rahim kan penyayangi nemen. Nek rahman niku umum sayangi, nek rahim niku sayangi khusus. Cara awak dhewe sayang nang keluarga, bojo, anak sing di omah iku jenenge rahim. Nek meluas sayange sampai nang jabone omah iku rahman. Mulane diarteni nek rahman iku sing penyayang nang sekabehane ning dunya karo ning akhirat, tapi nek rahim khusus nang wong mukminin ngono di akhirat besok. Mulane sing kafir pun dikasih rezeki, mboten ngurus, mboten saged di apa jenenge diganggu gugat hak Gusti Allah.
ndak iso terus moro gugat Gusti dagangan mboten payu-payu orderan mboten enten niki lho enten Cina niki gak tau salat panganane babi rezekine kok lancar ora heeh niki nek kula niki nek kula mboten dilancar-lancane rezeki judi lho kula gak iso ngono. Apa meneh nang sing percaya kudune nek kok gak lancar ae berarti kudu introspeksi diri. Pun At-Taubah ayat 128. Ayat niki biasa damel wiritan nek pondok-pondok tertentu damel wiritan. Kala ngendika ba'dhum sapa sebagian ulama min fadlihi iku setengah saking kautamaanipun Kanjeng Nabi anallaha utawi sak temene Gusti Allah taala apa niku sampun maringi sapa Gusti Allah huteng Kanjeng Nabi maringi napa ismaini dua nama min asma'ihi saking pira-pira asmaul husnane Allah. Kanjeng Nabi niku saking nemene lek sayang, saking nemene apike Kanjeng Nabi Gusti Allah sampai ngekekno dua jenenge Gusti Allah kanggo Kanjeng Nabi. Napa Raufun kalih Rahimun. Niku jenenge Kanjeng Nabi. Jenenge Kanjeng Nabi niku nek teng kitab Dalail enten 201 termasuk Muhammad. Antara lain Raufun Rahimun iki ya salah satu namanya Kanjeng Nabi dari yang 200 itu. Mantun ngoten niki faqala terus ngendika sapa Gusti Allah bil mukminina teng tiang-tiang mukmin raufun iku atau kang dadi sifate Rasulun kang nemen sayangi rahimun kang nemen welase. Niki jane asmane Gusti Allah, Asmaul Husna niki Raufur Rahim, tapi khusus teng Kanjeng Nabi itu dipecahno. Dan tidak ada satu nabi pun yang pernah digelari Raufun Rahim oleh Allah kecuali Nabi Muhammad. Waqat ruwiyalan teman-teman sampun dipun riwayataken apa anak Arabian sak temene tiyang Arab pedalaman. Biasane rada ora diadab tiyang ngene iku. Mergo pedalaman. Orang desa totok ngoten. Jaa niku sampun ingkang anak Arabian sak temene Arab pedalaman iku jaa. Sowan utawa gak sowan bahasane iki. Nekani ngono ae sapa Arabi hu teng Kanjeng Nabi. Yatlubu hale ndolek sapa Arabi minhu saking Kanjeng Nabi sayan ing suwiji-wiji fa'ata terus maringi sapa Kanjeng Nabi hu teng niku Arabi. Ana wong Arab pedalaman jarene Muhammad iki lomane tak parani ya. Tak njaluk sesuatu ngono. Terus diparingi kali Kanjeng Nabi. Terus paling Kanjeng Nabi niku napa rodok-rodok ngerjain ngono paling ya. Kali mergo sayange niku. Summa mongko nuli kala ngendika sapa Kanjeng Nabi. Ahsantu ilaika. Wis berbuat apik sapa ingsun ilaika nang sira. Aku wis apik to nang awakmu. Mergo tak kei to kowe njaluk tak kei. Aku wis apik to nang awakmu. Kala ngendika ala Arabi sapa wong Arab pedalan niku waula gak ngono tok ae kok apik. Ngomong ngono Pak Dik ngarepe para sahabat Kanjeng Nabi. Wala ajmal talan ora bagusaken sapa panjenengan. Sapa sira nih? Ndak, sampean yo gak bagusi ya. Ora apik nang aku ya ora bagusi barang. Ora berbuat bagus nang aku. Fagodoba terus ngamuk. Lho biasanya pengikut ngene iki ngamukan. Fagodoba terus ngamuk sapa muslimun wong Islam. Wa qamu lan ngadeg sapa muslimun ilaihi menuju teng Arabi niku wau. Waduh, kok kasar men iki nang Kanjeng Nabi. Waduh, ngamuk. Biasa sing baperan fan berat niku, sing baperan. Ndi ku fan berat niku. Sing baperan iki. Nek Syafi'i ini gak Syafi'iyah iku sing nemen. Imam Maliki gak baperan, tapi nek Malikiyah baperan. Imam Ahmad Ibnu Hambal biasa, tapi pengikutnya Hanabilah baperan. Rata-rata ngono fan-fan iki. Nggih. Ngene K-pop. MU. Temen dah. MU teman-teman. Sama napa kowe? Sama MU kowe? Arsenal iki, Pak. Gak, Pak. Gak, MU iki menati ngomong. Mosok? Iya. Prosi barang yo. Saya udah cerita iku yo. MU. Anaknya ben MU seneni Pak anake, Pak. Iku bapaknya iku Liverpool. Oh iso ngono ya. Masuk
Siapa jenenge? fanatik. Siapa itu? Rossi ya, dia kan fanatik. Oh ya. Rossi. Kipi. Kipi. Dia kan fanatik ya. Nah, iki ngamuk. Mergo Kanjeng Nabi kok koyo diino ngono. Fa asyara terus paring isyarah sapa Kanjeng Nabi ilaihim nang para sahabat niku wau. Nang al muslimun niku. Isine isyarah an kufu, hub. Kufu mandeka sira. Maksude hub. Apa beten Mas Jawa ne? Hub. Yuhu bae. Yo hub ngono e. Hub. Aja. Summa mongko nuli koma ngadeg sapa Arabi sapa jenenge? Sopo jenenge? Sapa jenenge iki? Sing ngadeg sapa iki? Jenenge. Ngono. Jenenge sopo ya sopo jenenge? Summa koma kemudian ngadeg sapa Arabi wa dakhala lan mlebu sapa Arabi manzilahu teng griyane Kanjeng Nabi. Wa arsalalan ngutus sapa Kanjeng Nabi ilaihi teng manzilahu teng omahe dhewe, Pak. Utusan bawaan to, Pak. Ya, Warsalalan ngutus, Pak. ngutus. Fi'il iku. Tak ulangi maneh tumakoma mongko ngadeg sapa Arabi wa dakhala lan mlebu sapa Arabi manzilahu teng omahe Arabi. Dhewe balik wis. Apa ning omahe Kanjeng Nabi iki yo? Gak paham iki. Ning omahe Kanjeng Nabi wis. Warsala terus ngutus tiyang sapa Kanjeng Nabi ilaihi teng Arabi niku sayan ing suwi-wiji. Maksud Kanjeng Nabi niku ngutus wong kongkon njupukna sesuatu terus dikekno nang Arabi. Dadi wong Arabi iki mlebu ning omahe Kanjeng Nabi. Tsumma qala kemudian ngendika sapa Kanjeng Nabi, ahsantu ilaika, wis berbuat apik sapa ingsun ilaika nang sampean. Piye? Aku wis apik to nang awakmu. Ngono Kanjeng Nabi. Qala terus ngucap sapa Arabi, "Na'am, nggih." Lah lagi gelem dening sedeng ana wong mau iki dilepokno nang Kanjeng Nabi kan. Bareng akeh wong kan ngomong dikeki wong iku mang. Piye aku wis apik nang sampean apa durung? Gak ngono nek di hadapan orang banyak. Sampai dia mau dipukuli kan. Akhirnya wong iki dilepok mlebu to nang Kanjeng Nabi. Gak imane Kanjeng Nabi. Piye aku wis apik ora nang sampean? Ya, wis apik. Oh, berarti ngenteni gak ana wong, Pak. Isin deh gengsi no. Gengsi. Akhirnya mlebu, dia ngomong iya fajazakallahu min ahlin wa ashiratin. Fajazaka terus mugi paring balesan ka ing panjenengan Kanjeng Nabi sapa Allah min ahlin saking keluarga wa ashiratin lan bolo-bolo khairan ing kebagusan. Mugi Gusti Allah balas panjenengan Kanjeng Nabi. Pranten sampun apik teng kula. Tapi omongnya mbuh basa mbuh ora ya ora roh iki. Soale wong rande sopan iki. Faqala terus ngendika lahu teng Arabi Nabi sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innaka qulta ma qulta wa fi nafsi ashabi min dzalika syai'un." Innaka sak temene awakmu wahai Arabi qulta iku wis ngucapno sapa sira Arabi ma ing barang qulta kang wis ngucapno sapa sira. Wa fi nafsi ashabi lan iku ing dalem lubuk hatine sahabat-sahabatku mindalika saking mengkono-mengkono makulta syai'un utawi suwiji-wiji. Awakmu kan wis omong to mang to ning ngarepe sahabatku to sing mbok omongne. Lah masalah iki tersinggung, sahabat-sahabatku tersinggung nang omonganmu. Ngono lho. Terus fa in ahbabta moko lamun seneng sapa sira fakul baina aidihim makulta baina yadayya. Moko kudu ngucapno sira wahai Arabi baina aidihim di hadapan mereka sahabat-sahabatku ma ing barang kulta kang wis ngucapno sira baina yadaya ana ing ngarepanku. Nah nek awakmu iki seneng, maksudnya nek karep iku tak jaluk sampean ngomongno apa sing sampean ucapno ndek ngarep aku mah. Sing dhewean aku karo sampean, nah iku sampean ucapno nang sahabat-sahabatku. Apa tujuane? Hatta yadhaba sehingga ilang ma apa barang fi sudurihim ingkang tetep ing dodone para sahabat iku mang alaika ing atase sira. Maksudnya sehingga rasa ndak enak ndek sahabat-sahabatku iso ilang. Kala terus jawab sapa Arabi na'am. Yo tak omongna marine kuwates meni Arabi. Kala na'am yo tak omongno.
Falam makanal ghadu moko semangsane ana al ghadu apa sisuke awil asyu utawa sesuk bengine jaa moko teka sapa Arabi faqala terus ngendika sapa Kanjeng Nabi inna hadzal Arabi kesuke maneh wong iki teko neh terus Kanjeng Nabi ngendika inna hadzal Arabi ya sak temene wong Arab pedusunan iki kala iku wis ngucap sapa hadzal Arabi ma ing barang kala kang wis ngucap sapa Arabi wingi wong iki wis omong sesuatu fazidnahu terus nambahi sapa kita jare Kanjeng Nabi hunang Arabi faza'ama terus nyangka sapa Arabi annahu ing sak temene dheweke Arabi radhiya iku wis lelo akadzalika jadi wingi wong iki kan ngomong ngono kae to terus tak kei meneh tak tambahi sampai dhek iki nyangka nek dheweke iki wis lega terus ditakoni mbek Kanjeng Nabi akadzalika ngono kan nah akadzalika iku jawane ngono kan ngono kan wahai Arabi kala jawab sapa Arabi naam nggih yo ngono fajazaka moko mungkin bales ka ing panjenengan Nabi sapa Allah min ahlin saking keluarga wa asyiratin lan bolo khairon ing kebagusan niki sing diucapno wingi niku mbek Jang ya ngono bener akhirnya ngomong wis mari ngomong ngoten terus Kanjeng Nabi ngendika faqala terus ngendika an-nabi sapa Kanjeng Nabi mithli wa mithlu hadzal wa mithlu hadza mithli utawi perumpamaan ingsun wa mithlu hadza lan perumpamaane wong lanang iki Arabi iki iku mithlu rajulin kaya dene perumpamaane wong lanang lahu ingkang iku kaduwe wong lanang nakotun utawi unta wedok syarodat ingkang melayu ucul apa nakoh niku alaihi ing atase rajul fattaba'aha moko meloi ha teng niku unta annasu sapa menungso falam yaziduha illa nufura falam yazidu terus mboten nambahi sapa menungso niku wau annas niku ha teng niku unta illa kejaba nufuron ing mlayu Kanjeng Nabi ngendika ngene teng sahabate niku wis gak ngamuk kan sahabate misane perumpamaanku karo wong Arabi iki jane ya kaya dene wong lanang sing duwe unta ucul terus dikepung mbek wong-wong untane iku gak malah cedhek malah melayu mergo dikepung wong-wong liya ngono jarene dadi sing paham nang Arabi iki aku ngono jare Kanjeng Nabi kan ngono mari ngono fatawajjah terus fatawajjah kliru fanada terus nimbali teng wong-wong sapa sahibuha wong sing duwe unta niku wae isine nimbaline khallu kudu ngalih sira kabeh baine ngantarane ingsun wa bainana qotilan ngantarane unta ingsun ngalih kabeh gak usah diurusi untaku iki apa jare aku alasane apa fa ini krana sak temene ingsun arfaku iku luwih sayang biha nang unta iku mang mingkum timbang sira wa ahlamu lan luwih ngerti soalnya sing ngerti untaku ya aku alias gak usah ditulungi gak usah mbok kepung untaku fatawajjah terus ngadep sapa wong niku wau laha nang unta baina yadaiha di hadapan unta fa akhadha terus jupuk laha kanggo unta mingkumamil ardi saking suket garinge lemah farodha terus narik nolak maksudnya menarik sapa iku sing duwe unta ha teng niku unta hatta jaat sehingga teko apa unta wastana khot lho lali kata golek kira gak krungu ngajine ngene ya iya gak jelas ya kepegan Makanya
Iya. Bagaikan apa? Guys. Guys. Gak jelas ya. Enak ya. Enak tuh ada big sound di YouTube ini. Efek sound ya. Ada nambah ya. Matis. Kita ada selingan ya puisi. Ya puisi gitu ngaji. Apa pengunjungnya kayak itu. Oh, menderum. Ngerti menderum? Aduh, belum. Sampeyan terus sapi longgo. Nah, kuwi jenenge menderum. Cuma mong wasana kot hatta ja'a sehingga teko apa unta wasana kot lan menderum apa unta. Mantep iki nek diteko kuwi lho, iku menderum jenenge. Sapi barang enake teko ngarepnya. Wasabda terus naleni sapa wong sing duwe unta alaiha ing atase unta roh laha ing apa jenenge mlakune unta ngono wae sehingga gak iso mlaku ngono Mas. Tempat taline ngene iku mari taleni wastawa terus lungguh sapa wong niku alaiha ing atase unta. Dadi perumpamaane kaya ngono kuwi. Mergo sing ngerti unta iki aku wis ngalih kabeh. Akhire unta niku dipancing nganggo suket. Sukete diuncalno ditarik sampai moro terus tunggu terus ditumpaki nek wonge. Padha karo Arabi ku mang awale kan kasar. Jadi celuk Kanjeng Nabi ning jero diomongi apik-apik dikai maneh. Akhire gelem. No, padha karo kuwi. Wa inilah sak temene ingsun jare Kanjeng Nabi la tarok tukum. Lamuno membiarkan sapa ingsun kum ing sira haitsu qala ing dalem sekirane ngucap sapa ar-rajulu wong Arabi niku wau utawa wong sing duwe unta niku wau makola ing barang kala kabeh ucap sapa rajul fakotal tumuhu terus mateni sapa sira huteng niku rajul dakhala moko bakal mlebu sapa rajul annaro nang neraka. Nek wingi kuwi kowe tak bahno sampai wong iku mbok grebug terus kok gepuki, wong kuwi bakal mlebu neraka. Ngono. Dadi nek kowe tak pegah bene tak rumat dhisik wong iki mang. Ngoten Kanjeng Nabi. Pun terus warwiya lan sampun dipun riwayataken anhu saking Kanjeng Nabi annahu apa sak temene. Oh anhu niki senes. Oh ya bener saking Kanjeng Nabi apa annahu sak temene Kanjeng Nabi. Kala niku sampun ngendika sapa Kanjeng Nabi la yuballighni. Aja sampe nyampekno nang aku. Aja sampe nyampekne nang aku ahadun sapa suwiji-wiji mingkung saking sira an ahadin tentang seseorang min ashabi saking sahabat-sahabat ingsun nyampekno ne syai'an ing suwiji-wiji. Maksudnya ngeten, aja sampe ana wong sing komentar soal sahabatku. Omone komentare elek. Sebabnya apa? Fa inni krana sak temene ingsun uhibbu iku seneng sapa ingsun an akhruja yen to metu sapa ingsun ilaikum nang sira wa ana hale utawi ingsun salimus sadri iku selamat dodone. Mergo aku iku seneng nek awakku metuki awakmu iku ndek atiku ndono beban apa-apa. Heeh, nek kowe komentar dhisik tentang sahabatku aku metu iki dadi ra penak aku iki. Iku saking sayange Kanjeng Nabi nang para sahabat aja di komentari. Ana wong apa jenenge? Nek ngendikane Gus Bak bahasa sing paling gampang iku gak iso aku iki misahno antarane Kanjeng Nabi karo umat. Masih sing fasik wis. Sing kelakuane bendino main. Gak iso tak hukumi piye-piye Gus Bak gak wani. Ngono-ngono ya umat Kanjeng Nabi ngono lho. Soalnya Kanjeng Nabi ku nemen sayangi koyo dene sayang nang sahabate. Misale ana wong maneh Gus Bak masuk ya opo ae nang Gus Najih anake Mbah Mun. Iku gak tahu komentar piye. Gus Najih kan pro habaib nemen to. Nemen belone iki nemen. Gak komen apa-apa mergo gak gelem. Mbah Mun iku gak gelem dipisahno karo anake padha karo gak gelem
Dibedak-bedakno karo murid liyane. Murid sayangane Mbah Mun ya wis lah bene. Aku mau nglarani atine Mbah Mun. Kanjeng Nabi ku luwih teko iku. Rawa sampun ngriwayataken huteng hadis menika Abu Dawud sapa Imam Abu Dawud fil adabi ing dalam kitab adab. Pun niki malih 3 paragraf terakhir saingan karo iki loro Quran. Loro Quran. Gak biasa tenagaku kok ngene. Ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min syafa. Aduh. Iya, kan. Ya apa ngene iki Mas? Iki mau gini-gini dhewe. Abang. Kamu Ngerekam apa iki? ngerekam apa iki? Kayak ngene. Embo ngerekam apa iki, Mas? Wa min syafaqati ilan iku setengah saking kasih sayangi Kanjeng Nabi ala ummatihi ing atase umate Kanjeng Nabi. Siji, takhfifuhu utawi diskone Kanjeng Nabi. Diskon nang ngarane. Ya. Watas hiluhulan gampang none Kanjeng Nabi. Alaihim ing atase umat. Wa karohatuhulan ora senengi Kanjeng Nabi. Asya ing pira-pira barang. Alasane makhofata antufrad. Kuwatir yen to diwajibno apa asya alaihi ing atase umat. Kakaulihi kaya dene pangendikane Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Ngendikane laulaan asyukko andekan bukan karena utawi yen to ngebotno sapa ingsun ala ummati ngatasé umat ingsun la amartuhum yakti merentah sapa ingsun hum nang umat bisiwaki kelawan siwak ma'akulli wudu'in ing dalem sartane saben-saben wudu. Niki wujude Kanjeng Nabi sayang teng umate. Nek duduk mergo kuwatir ngeboti umat iki wis tak perintahno angger wudu kudu siwakan. Oh, ngono ya. Salam kerong. Salam kerong kan. Bon, niki pertama, nomor kalih. Wa khabaru sholatil laili, hadis tentang sholat malam. Wa nahyuhum ataf kabeh niki. Larangane Kanjeng Nabi anil wisoli saking poso. Apa nek ngarani Jawa nih? Poso gak buka iku apa jenenge? Ngebleng. Ya, ngebleng. Wisol iku ngebleng. Masuk ke sahur. Mboten sahur, mboten buka. Mangan. 3 dino. Nggih. 3 dino sedina. Kanjeng Nabi gak gelem. Poso pati geni. Ya. Dilalah genine mati. Wonge katut. Wa karohatu lan mboten senenge Kanjeng Nabi dukhulal Ka'bah ing mlebu Ka'bah. Kanjeng Nabi mboten seneng mlebu Ka'bah. Mergo nek sampe keperluan wong Kanjeng Nabi seneng mlebu Ka'bah kuwatir ditiru. Sunah ini. Ruwet. Iya, ruwet. Rebutan. Alasane napa li Allah tata'annata supaya ento ora ngeboti utawa ora dadi abot ummatuhu sapa umate Kanjeng Nabi. Warogbatuhu terus malih senenge Kanjeng Nabi, mengharapnya Kanjeng Nabi li robbihi teng pangerane Kanjeng Nabi. Aya ja'ala yen to ndadekno sapa pangerane Kanjeng Nabi sabahu ing caciane Kanjeng Nabi walaknahu lan laknate Kanjeng Nabi lahum nang wong liya rahmatan sebagai bentuk rahmat bihim teng wong-wong umate niku wau. Wa annahu lan sak temene Kanjeng Nabi iki bentuk sayangi Kanjeng Nabi ya. Bahkan laknatnya Kanjeng Nabi ae njaluk supaya laknate iku didadekno rahmat kanggo wong sing dilaknat Kanjeng Nabi. Ngoten. Wa annahu lan sak temene Kanjeng Nabi kana niku ana sapa Kanjeng Nabi. Yasma'u niku krungu sapa Kanjeng Nabi buka asobi ing tangisane arek cilik pas waktu sholat. Fayatajawwazu terus
mantun ngoten ngerjakno sing wajib tok. Tajawazan niku ngerjakno sing wajib tok fi sholatihi ing dalem salate Kanjeng Nabi. Dudu kok malah disuwek-suwekne, gak. Malah dijopok sing wajib-wajib tok supaya salate ndang mari arek cilik iku ndang tertangani ngono. Ojo mari Fatihah wa ma ngono. Lali ke wa ma ning Quran wae. Lah iya wae. Terakhir wa min syafaqatihi lan iku setengah saking kasih sayange Kanjeng Nabi. Anda utawi yen to ndonga sapa Kanjeng Nabi robbahu teng pangerane. Wa ahada lan janjian sapa Kanjeng Nabi hu teng pangerane. Faqala terus ngendika sapa Kanjeng Nabi ayyuma rajulin utawi ndi wae wong sabab tu kang tau nyacat ingsun huteng rajul aula antu utawa tau nglaknat ingsun huteng rajul faja'al moko kudu ndadosaken panjenengan Allah dalika ing mengkunu-mengkunu laknatan lan cacian niku lahu kangge tiyang niku zakatan sebagai bentuk zakat warahmatan lan sebagai bentuk kasih sayang wasolatan loh mulai gak disusul ya terus sik lah dadosaken wasolatan lan dadi donga apik wa tahuran lan dadi bentuk penyucian wa kurbatan lan dadi bentuk amal sing nyedhekno nang Gusti Allah kurbah tukar ribu kang nyedhekno panjenengan huteng rajul sing kula cacat niku wau biha kelawan niku zakat rahmat salat ilaika teng panjenengan yaumal kiamati teng dina kiamat. Beda karo wong-wong sing nyacat saiki niku gak ono unsur kasih sayange blas. Nek Kanjeng Nabi nyacatone wonten kasih sayang meskipun itu gak selalu. Pun sampai tutuk niku mawon mugi-mugi rahmati Kanjeng Nabi lumeber teng kula kalih panjenengan sedaya. Mergo niki saingan kalih son niki angel. Nggih, kula ngoyo niki. Awalamma kadzabahu qaumuhu wallahu a'lam bissawab bisil Fatihah. Amin. Kalamun qadimul la yumallu sama'uhu tanazzaha an qaulin wa fi'lin wa niyatin bihi astafi min kulli da'in wa nuruhu dalilul li qalbi inda jahli wa khairati ya rabbi mati'ni bisirri hurufihi wa nawwir bi qalbi wa sam'i wa muqlati wa ya rabbi waffiqni bi taqwaka ya Allah wa ya rabbi irhamni bi husni khatimati.